Iki punika tari warok GWSM Sugeng Hamreksani ngantos paripurna.
Yo, kasih tepuk tangan biar semangat. Iya. Semangat untuk berkarya. Yo, barisannya lurus ke malih. Iya, cari yang aman.
Ngambara ing awang-awang anglangun bebasan tanpa tapi narabasing mega mandong ngiber ngitaring jagat olah boro ngambara ngunggahi kuno ketungkul ngumbar gagasan satemagi nawa ngimpi warok GSM kayang keyo lur asing Banjar Royo Kaliwaba. Ayo Mas Bambang. Ayo. Wah, oh, wah. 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 Wah, oh, wah.
Ora krungu ya. Ora. Apa ki? Padha ta? Oh,
Iya mohon untuk kapasitas panggung jangan dipenuhi. Oke, sama nih tari warok GWSM. Oke. Luar biasa sekali Pak Narto. Luar biasa penontonnya Mas Yo juga. Justice pokoknya ya. Antusias semangat Iki- Mas Yo. Antusias para penontonnya. Iya, iki senajan ono insiden panggungnya amblong meneh, tapi ora popo tidak mematahkan semangat. Betul. Pokoknya malah tambah semangat meneh Pak Tambah Jo. semangat tambah Jose. Ya. Berkat Gapeswati juga Mas Yo. Luar biasa. Mau wis ditulung. Diganjel-ganjel panggungnya nganti koyo ngene, wis alhamdulillah banget. Iya. Dan juga iki wis teko mangsane babak surup babak dadi Pak Jo. Nggih, Bapak cepat Pak Surup. Niki simbah-simbah wis rawuh. Nggih. Iki bareng-bareng ngrumat seni. Lantaran Garuda Wisnu Satria Muda bareng-bareng kene Nggih. bangsa halus bangsa ketok nyengkuyung bareng-bareng. Nggih. Nyuwun idinipun. Jojogetan Pak Jo nggih. Nggih, nyuwun idi palilahipun bareng dalam gegladen wonten ing masyarakat mriki kagem ngregegaken adicara tasyakuran walimatul khitan. Ya. Nggih. Dan juga tadi seru banget niki